barang mentaraman duduk. Salah satu pesinden yang bertalenta dan berbakat Mbak Umi Hafifah sarjana seni. Nggih. Sampeyan ki umur piro Mbak Umi? 22, Pak. 22. Sampun lulus isi nggih. Sampun, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ajeng neruske ten magister seni napa ajeng nyambut gawe napa ajeng rabi, Mbak? Insyaallah. Pripun? Insyaallah. Nggih, kala krami. Mboten, Pak. Oh, mboten nggih. Dereng wonten aja. Dereng, Pak. Aja muni mboten dereng. Dereng. Nggih. Nggih, insyaallah makarya nggih. Nggih, Pak. Lumpuke dhuwit nggo tumbas mobil, nggo ngijelke mobil. Nggih, pangestunipun. Waduh, Jan. Bocah nek le nyenengake, heeh. Kados kulon sih. Namung bene sekedhik kemawon kok yo. Nggih, lah, Jan. Bentene ten napa Mbah Imin? Bentene mung kowe umurane, Nduk. Oh, Mung bedane ngoten. umure cara pasuryan ini padha rupa kok yo. Oh, ngoten. Nek Umi ki wondo kinase, nek Mimin iki wondo temapuk tadi. Nggih jenengane ampun sia-sia. Ora Pak. sia-sia aku tak Mbah kapak-kapake Imin memang niku. kudu gelem kok. Oh, Bakong Grup iso sukses mergo dheke. Aku. Nek ora ditumbali dheke, wah Kok tumbal? ora ngerti. Tumbal. Pertama kali melu Bakong Grup dheweke kuwi to. Nggih. Ora kaya ngono kuwi dandanane. Dandan ki ning hotel kuwi lumrahe. Kuwi ora ning pos rondo. Kroyok laler gilane wong. Sinden kok kroyok laler. Rumiyin nak prosesipun, kristalisasi keringatipun. Jaman kae ning weru kae. Nggih. Udan terus kowe nguyuh bingung golek nggon kae terus nanti. Emang terngisor wet ta padha mawon. Masa sinden kok uyuh begagah kok ya nang gilane. Nanging Raden wong ki mung ndelok hasile. Oh, Iya. kae saiki dadi wong sukses kae wong ora melihat Prosesnya, prosesipun. betul, Lah, nggih. mongko proses sing namaten dengan tetesan darah, keringat, air mata, doa orang tua, Nggih. support sistem dari lingkungan kok penting. Penting. Kadang kalau sok iku sing dilalekke menungso mung lihat hasilnya Mula saja. orang hidup harus berproses dadi berkembang terus. Nggih, Ya ta? kedampet inovasi terus. Fase-fase dilakoni kabeh. Nggih, Ha, ta? nggih. Iya. Sadurunge dadi kupu, dadi uler sing gilani, dadi kepompong sing rasuh ning ndi-ndi. Ayo kelingan ra kowe mbanyol terus kesuwen terus kowe ngadeni wong mabuk-mabuk. Oh nggih, kae. malah karo wong mabuk malah payu. Lah iya. Ayo Nduk Umi. Saiki monggo. nyatane- Bawa Nduk lagunipun anu jenang gula mawon. Nyatane Oh, wis nggih. karo Umi ya wis ra ono bedane. Ana bedane, pemonggon petengan ngono wis ra mudeng nek aku ki Mimin ngono ngertine ya Umi kok aku ki. Ibarate mobil ngono lho. Umi ki Alphard, kowe ki angkong. Sosio. Ayo Nduk ajarkan dia Nduk. Ngusung le. Aja kaya apring isen-isen ke aku Nduk. Edit dah. Nek jenengmu Kincor. Ya. Gegarane wong akrami tutu bendya tutu rupa among ati pawi Sikile swara kok kaya ngono nyenengake. Wonge ayu, sikile putih. Iya. Ora tau dicokot lembut ta Nduk. nggih Aku dicokot. aku nek cokot lembut langsung bentol-bentol Oh, terus ngoten. merata ngono kuwi pisan bentole. Oh niki amargi dicokot Lemut, nek to, asline ya Mbah. mulus kaya kowe kuwi lemut. iki. Bukane kuwi uci-uci ta? Tak kira uci-uci. Sikile apik ya, Sikile Mbak Mimin apik ya. Lah nggih. Iso berbatik ngono Lah ya. nggih, kok enten motife. Nek ger mulus e wong rebutan mulus. Lah Aku kok tetep sikile megar kaya jahe ngono. kearifan lokal nggih ngeten iki. Sikil budaya nggih, Mbah. Budaya. Iya to. Luput pisan
Genduk Umi asli pundi, Nduk? Saking Ponorogo, Pak. Ponorogo. Aslinipun nggih. Oh, tak kira Tulungagung. Oh, Mboten. Ponorogo. Tulungagung kira Nandasari Tulungagung. Oh. Iya. Nandasari niku sinten, Pak? Mang Tanglet sing demung niku lho radong. Iya, Pak. Ya. Yen angel ka Umi lelagon jenang gula nggih dipun suwun kalian penyanipun Mas Sukri Hana Caraka. Monggo mirsani Live TV channel Jawa Indihome dan Transvision. Oh iya. Monggo Mas Sukri tak kirimi. Iya. Ora njaluk podang kuning gak wis ora ngoyak podang dhek. Ya. Wis. Ya. Ayo dikentonake monggo. Monggo, yuk. Kok kareman kula nduk nano niku kareman kula iya wit biyen wit aku jan dalang ya terus ya
Terima kasih Mbak Umi Hafifah sampun lumadi lelagon jenang gula. Wah. Ayo, kaya apa? Ninggal katresnan, ninggal katresnan. Ya. Nano. No. Yuk, kaya apa? Saking langgam rupiah niki ngesae nggih. Yo, Mbak. Nanging pagelingku uga menekan mas janji-janjimu aku kang setia satu talanteni Yo, jaranan gede. Ya.